Jangan kayak widodari. Gak terong. Iki tanggapan ning tangga desa, ning kok rasa njaluk bayaran ning aku lho, ya. Contohan. Luar biasa. Didik aku ngene iki lho, Cak. Rumah kene sik. Nyapa? Nek aku ki doyan. Nyapa nek urusan karo dalange kok iso. Ora urusane dalang iki didulang kudu manut. Lah ngene. Motor tergon wisen kudu gecek aku. Kok anarkis men. Ya coba padake karo gone kana. Kono sapa? Pengibat lho maksudnya. Aku hitunge piye makane aku takon. Maksudnya Pak Bareng ya gur teko ngono lho. Lho, Ya gur teko, ora nyindir. Kok iso mulih lho. Lah mosok gur mejing tok lho. Nah ya omong dong, wis kadung munggah kok. Mosok kadung munggah ra sida ya getun. lho Mas. Ora takok. Lho kancane ditekoni aku ora mbok tekoni. Lah wis kena Wis kuwi. sentimen karo aku. Kuwi no awor. Lho, awor. Lho, golekno job Kalimantan aneh lho. Kowe sing ngenyangi Mas Badar lho kowe. Tempo aku. Ras. Kok mau milih sampean milih sing ndi, Mas? Lah mumpung ning kene to. Jaluk Dik Sinta Widya Palupi ngadeg bareng Oyo karo Mbak Yovika Listiarisma. Ngono ya, Mak. Ngadeg bareng berdua menyapa warga masyarakat ana ing Desa Karangsemi kang ngadani adicara bersih desa bengi iki. Wah ya, sepote sing gumyak, sepote sing gumyak. Monggo Dik Sinta kalian Dik Yovika. Datenge yo, sepotenya. Oke, luar biasa. Selamat malam Dek Sinta Widya Palupi. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Selamat malam Dek Yovika Listiarisma. Nggih, wilujeng dalu Mas Dalang. Nah, nika sing setunggale asli Nganjuk, sing setunggale mijil saking Ngawi. Dek Sinta sampun lulus kuliahe? Nggih, niki nenggo wisuda. Nenggo wisuda, tapi sudah bergelar sarjana nggih. Nggih, nunggu SPK. Wis sudah, Nduk. Surat keputusan kelulusan. Oh nggih nggih. Ya ngono kuwi. Aku nek ora diterangne, aku ndak sekolah lho, Nak. Ora diterangne ngono ora roh. Surat keputusan kelulusan. Ya, luar biasa. Calone gelarnya berarti Sinta Widya Palupi SPD. Wah, sarjana pedodel. Loh, iki mboten nama. Sarjana pendidikan. Pendidikan. Calonnya bu guru ya tadi. Nggih. Nek yang sing satunya itu sarjana apa? Dik Yovika? Seni, Mas. Sarjana seni. Wah, ambak presiden ning luar biasa pendidikannya ora kena disonggo enteng. Gitu. Dik Sinta? Dalam. Dik Yovika? Dalam, Mas Dalam. Penontonnya komentarnya Dik Sinta gimana? Luar biasa mboten? Alhamdulillah niki luar biasa kuwata jan niki guyub rukun Mas. Nggih, nek Mbak Yovika gimana? Nonton penonton Nganjuk iki piye? Nggih, sami anu Mas, rame. Rame, heeh. Nggih, sing putri-putri ibu-ibu ngagem jiblab sedanten. Jilbab. Jilbab nggih. Terus sing bapak-bapak ngagem peci sarungan. Ayo. Pun kados mirsani pengaosan. Loh, warga masyarakat kene lho, Nok. Sinta karo Yovika. Warga masyarakat kene iki ora nggur tresno karo kabudayan, ning agamis spiritualnya itu tinggi. Tak titeni mulo adane sakmo lho. Nggih, pripun? Oh, yang masjid Karangsemi dowaten. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Penonton Karangsemi geruduk nonton wayang. Piye? Mboten salat riyen. Lah yo salate engko bar limbukan ku salat sing pisan. Salah iso iki Mas. Salah iso. Nggih, ibu-ibu sing lenggah teng isor wit hati-hati mengke nek roke dileboni anu lho, gremet-gremet orang-orang.
kowe wis enek legging kok, Dik. Jero iki dadi ndoro daster enek legging. Jadi pun antisipasi riyen. Antisipasi. Dik Sinta, Dalem adicarane bersih desa. Desa Karang Semi. Karang Semi. Nek pancen wis sarjana pendidikan ketono ilmu dan kawruh. Iya. Pendidikan calon guru itu harus tinggi IQ-nya. Ngece Mas Ngece. Karang Semi iki nek menurut kacamata Dek Sinta Widya Palupi iki ora mung desa. Ning iki iso apa ora? Ndur sak desa Karang Semi iki mbok onceki no iso apa ora? Dioncaki ngono. Pasti diartikan Karang Semi itu apa? Nggih, coba. Pripun njajal? Persuku kata ya. Nggih. Persuku kata. Wah iki sapa iki? Apa ki Mas? Iki rombongan sapa? Ki mang apa yo bareng nek karnaval to Mas? Ora to? Iki nyapa nyusul barak. Ngerow. Oh, iki bar tanggapan ning Joseto iki to. Ya enak wis bar lho. Aku bar saiki. Jangan kayak widodari. Gak terong. Iki tanggapan ning tangga desa, engko rasa jaluk bayaran ning aku lho ya. Ayo duduk sini dulu. Nah, duduk mriki sedaya sira pira ki? Jumlahe. Jiro Lupatmo. Iya. Iki jane lakon napa? Kok kaya tobong. Wis lungguh sik. Wera salim aku. Anu ki Pramojopahit. Pramojopahit sehat. Heeh, Dek Sinta. Dalam. Kembali ke laptop. Kembali. Artikan desa Karang Semi menurut Dek Sinta Widya Palupi. Karang Semi. Pertama suku katanya adalah K. K niku artinya nopo Dek Sinta? Kabudayan lan kesenian tansah diuri-uri. Luar biasa. Tepuk tangan dong. Cocok mboten, Cok? Cocok. Buktinya agenda rutin tiap tahun tetap nanggap, Pak. Wayang. Itu K pertama. Terus kedua disusul Ra. Rangkaian acara wayang ing dalu menika minangka tandha syukuripun warga masyarakat Karang Semi. Luar biasa. Mas Herman, tepuk tangan dulu Mas Herman. Itu Karang, terus Rang Senututi. Oh. Menika menapa? Sedalu natas anggenipun gelar wayang. Menika minangka agenda tiap tahunnya. Agenda rutin tiap tahunnya. Cocok mboten, Cok? Cocok. Karang terakhir mi nyusul. Mi apa? Mi suwi maratuwa. Apa mi apa sing apik? Milih dalange ya sing Joko. Sing ganteng. Ora kambun wedokan. Amin. Nah. Iki yogane iki yo enom-enom. Ora ana sing budha. Oke. Sindene niki nggih ayu-ayu. Ora ana sing rondo. Ora ana. Nah, sing paling penting, Mas. Paling penting murah. Kena dicicil. Alhamdulillah. Ninggal KTP. Nah, rungokne lho Bu Kepala Desa, murah kena dicicil. Tapi ninggal KTP. Mang. Iya. Saiki yo pika. Nah. Nggih, Mas pripun? Desane Karang Semi. Nggih. Kecamatane Gondang. Ayo. Iki persuku kata, nek persuku kata kepenan gur loro tok to, gun karo ndang. Saiki per huruf. Nggih. Kecamatan Gondang. Gondang menika terdiri dari 7 huruf. G O N D A N G. Nggih. G pertama. G menika guyub, Mas. O ora. N Nate
D Dredah A amarga N nunggal G gegayuhan. nek digabung Guyub ora nate dredah amarga nunggal gegayuhan. beda agama ora gendro, beda panemu Ora padu, beda pilihan ora gontok-gontokan. luar biasa. Didik aku ngene iki lho Cah. Saiki doa terbaik nek nggur ndongakne muga-muga ayam tentrem kathah rezeki kuwi akeh. Saiki ndongane kudu seni itu lewat seni. Ndongakno lewat parian Dek Sinta. Parian. Parian. Ayo. Nih, Pak Barok mungkin nyatus, Pak. Doa terbaik apa? Nana parian iki. Parian. Oh, ngoten nggih. Kembang turi. Oh, nganggo laras. Ora to, Mas? Barang nganggo laras ora? Oh, ngoten. Kembange menur. Kembang turi, kembang menur. Warga Karang Semi. Heeh. Tansah urip makmur. Allahumma amin. tetep rasa nganggo laras. Amin ngono kuwi. Terus siji neh. Parikane siji neh. Ngoten. Siji ndak krasa, Nduk. Kali atus berarti. Tarikan siji iki 100 ya, Nak ya? Nggih. Jam. Tarikan siji 100. Ayo, satu lagi. Kembang turi malih nggih. Wah, apa? Oke. Kembang turi, Iya. kembang semboja, Artinya? warga Karang Semi, Heeh. mugi bagya mulya. Allahumma amin. saiki Yovika. Parian berpantun rian, Nduk. Nggih, kula tak mboten sagem laras nggih, Mas. Oh, biasa datang. Nggih, mungkin nek dilaras niku ya urung genah kok ditambah hiburan. Ayo, parian doa terbaik Karang Semi. Yuk. Karang Semi. Mangan kuaci kulupane bayam. Mangan kewaci kulupane bayem. Nggih. Artinya Warga Karang Semi mugi-mugi ayam tentrem. amin. Terus kedua pariane ben padha dua-dua, pariane padha lorone. Nggih. Ayo. Mangan kuaci ning pinggir kali. Mangan kewaci ning pinggir kali. Artinya Artine warga Karang Semi mugi-mugi kathah rezeki. amin. Sinta karo Yovika. Aku Nggih. yo duwe parian siji lho. Napa? Mangan kewaci ning nggon peteng. Napa? Rondo Karang Semi meteng bareng. Lah mengko lek ya bidane bingung lek arep ngatasi, Mas. Ora apa-apa lho iki lho contone luar biasa kaya ngene iki lho. Jentrek. Leh kaya terong. Nggak bisa gilar. Sadurunge tetembangan, anu ya. Iki ngaturke caping gunung. Caping gunung jengleng. Ya. Ning jengleng yo vektor no. Ya, sing jengleng vektor. Lah kesini tar. Ya. Ora takon jaran. Ayo ta. Kaya kentekan banyolan terus jangkir wali ngono. Jan luar biasa. Ki suwi izin sing nggih. Nah nggih. Anu sibuk tugas akhir. Iya. Kula kinten dipecat, Mas. Bisa anu mik. Mas Vektor, siap menjenggleng Dek Sinta dan Mbak Yovika? Ayo siap pokoknya. Tapi jengglengnya kudu ada perbedaan loh ya. Perbedaan. Dek Sinta itu kuliahnya di Surabaya. Oh. Jadi karakternya keras kasar. Kasar. Wong etan loh, Mas. Nek Mbak Yovika terlebu kulonan. Kudu alus, jengglengnya kudu kebak ing reh tata krama. Mataraman mergi. Mataraman. Sik totor lha engko jenggleng aku iki krasa ora tekan gone ora jeke. Heh. Piye ya lah ngomong terusan. Nah, aku paling rada krasa ya. Ya rada krasa. Jeke mek aku iki piye jang. Aku dhewe gak iso bayangke lho ya.
Itu yo ayo ayo anu dulu Mbak Desina dulu sing kasar sih oke iya mangga deh saben wengi nyawa awal-awal rada aku yo jenglengan ya Victor pokoknya sing penak aku mah nek ra penak ya wis to tak garap halus Mataram mas Mataram dipasno lho Victor pasno lho pas geduk lho mas aja kena ketatak kurang cek mbok incengi sak pinten mas halus Mataram halus toh mungkar terus mbak nah Mataraman no halus apa to kok ora krasa belas kok to ngladeni wong halus karo wong kasar ki tetep ana rambatane ngono ya Pika dalem mosok urung kacek Duk dereng kacek belas mas ya ampun balik Sinta Majapahit mas yo enggak aku kayak main aku main tak waplok lho lino ayo dan rombongannya dhewe sik iya bablas kowe iki wong setugle wis clutak ayo ben erong karo entek kok entek ya maaf ya Mbak ya tangane iki lho meneh piye kok ora anu blas sih nyapa dojane nggenmu fungsi ora iya ra penak fungsi ora lah rasane lha kok modele kaya keran ngono ya ya nyenggol wae ora lho Tor hah nyenggol wae ora kok lha urung tak sembung oh biasanya mbok sembung dhisik tak sembung galih asem ngono kae biasane ayo ya Pika kok gitu ya ayo Pika wes hei tangane nakal tak tapuk lho oh tapuk ngene ya kusik urung kok susu ya Majapahit tok pahit tenan nek iki yakin Majapahit ya
dimee. Ada ngeladesi mesake. Pampesnya didelok sik, Mbak. Yo kae iso nguduke dawa tangan. Adek, oh luwe gedang Mbak. Biasanya nek bocah cilik kan udah untu toh. Nyapa. Nyapa kok iso? Ndak iso nyapa. Nyapa. Kok guyu lho? Opsine ana loro, Mas. Nyapa? Ki antara dolan karo ya. Hah, kok iso? Doyan karo ya. Kok iso doyan karo ya? Doyan mergo nom. Heeh. Ora doyane kok. Walah. Piye ya saewan lah. Kudu doyan, bocah cilik kudu di paman. Nah, aku ki doyan. Rumah kene sik. Kain. Nyapa? Nah, aku ki doyan. Nyapa ora nek urusane karo dalange kok iso. Ora urusane dalang iki didulang kudu manut. Nah ini. Ya. Nek ra dipaman iki makanya nak. Sik to. Jare manut. Anu maksudnya yo nek bayi mosok sing iso ngencik imboke. Kecik. Lanjut sik. Rapi ta. Wah, kopine pahit ya, rapi. Banget. Panas hutan panas haling-haling tapi Biasa mawon. gunung tergon wisan kudu gecek aku. Kok anarkismen. Yo coba padake karo gone kana. Sono sapa? Pengibot lho maksudnya. Kibotane. Cah cilik mboten pareng nah. Kau nek nakal didugani Ibu. Bu, Mi kopi mulai. Awak. Mi Buparsi 6.000. Walah wis kadaluwarsa nek iki wis. kok iso lho ya lek sepura sik Dari 10. Sungkem sik wis sesepuh. Wis sepuh ning kene. Sesepuh. Sepuh. Ayo. Heeh. Natian Ayo oke Mas yuk.
kasih duduk. Mas Victor juga anu ya duduk ya. Nggih, matur nuwun Mas. Iki lho aku arep nekoni para-para kencana wungu iki lho. Kencana wungune Trisil. Berdiri iki mongko endi? Ngene iki aku terus ora nyangoni ngono beban lho pikiran iki ya. Oke. Kok mulai lho. Kok iso mulai lho. Lah mosok gur matching tok lho. Ya omong no, wis kadung munggah kok. Mosok kadung munggah ra sida ya getun. Saya ta Mas Akbar. Iya piye? Kowe salah panggung apa piye? Kingko hitungnya piye? Itu lek sampean mau bertanggapan ning ndi? Aku tanggapannya tidak kene. Mojo seko. Heeh. Lah sing ngongkon nyusul sapa? Aku di WA karo Dik Barok. Pak Kulo. Heeh, piye nek WA piye? Anu tanggal 20 Akbar mayang ning Gondang ning Karangsemi. Karangsemi terus. Tulung yo teko. Terus. Jadi pas aku macak teko ini terus engko hitungnya piye makanya aku takon. Maksudnya Pak Barok ya gur teko ngono lho. Loh. Ya gur teko, ora nyinden. Wah, nggih ta, Dek? Nggih, maksud Dek. Lah iki ngopo? Iki nyapa kok disusul barang ngopo? Lah kon teko aku ya rene to, Mas. Oh ngono ya. Yo iya. Oh, lah wis bar kono. Kono wis bar. Loh, ngene lho Mas, awake iki semakin mahal semakin singkat ngono lho. Oh, ngono ya. Yo iya. Kok ngono ya rencana? Semakin mahal. Ngono ya. Astabrata saya ngono ya. Iya, jam 1 kudu bar. Berarti saya mahal, saya dilu. Saya singkat durasine. Iya. Iku yo genana karo Dek Barang lho Mas. Mesane bocah-bocah wis do macak cantik-cantik ngene terus ora kon nyapo-nyapo terus ora disangoni lah yo mesakne. Nggih, Pak Lurah nggih. Wis ngene Bu Lurah. Bu Lurah. Wis ngene wae. Iki kesuk to, nek aku nang nggur pangkuran nggo dhuwit. Sinden 1, 2, 3, 4, 5 sok isuk nyusul ning omahku. Nyapa nyamamu? Lho jare njuk sangu. Yo saiki dadak nyamamu nyapa? Lho lah dalang ning dhuwur panggung ora nggo dhuwit no. Kok iso ngono. Lah duitmu digawa Dek Barok ngono kok. Ya Ya Mas, ade iki sesama seniman ya to iki nek Mega. Iki jan lagi ero kabeh niki kula. Yo dijak kudune rombonganmu iki lho, ping masuk. Masuk pink karo ijo. Oh, ngono ya. Jadi pink karo ungu ki sik matching. Pink karo ijo gak matching. Ya digawe sing nabrak pancen. Oh pancen ngono. Sisteme ngono kuwi. Ya. Iki kon medhon genti awak dhewe sing nyindana medhon. Aja. Medhon. Aja. Iso medhon lho Mas aku. Mbak Prige menika sudah saya anggap seperti kakak kandung saya sendiri. Oh, lek kakake berarti yo nyangoni kok medhun. Lha sing nyangoni kan kakake to kudune. Nggih, kakake. Lah iki bengi iki sing mayang sapa? Ingsun. Lah iya, sing entuk duit sapa? Ingsun. Lah mosok aku nyangoni kono. Lah kono ya bertanggapan kok. Lah kan mang. Oh iya, Dek. Kudune sampean dadi bintang tamu ning kono tak sangoni. Sik to, dalang kok kon nyambi bintang tamu iki lho, aku. Nek dhisik sore rono dhisik dadi gentenan. Nah iki sesama seniman kudu saling support, saling menghargai. Sing perkenalan singkat ya, singkat namanya sapa iki? Nah, kenalan dhewe-dhewe nyekel mik, Mbak. Nyekel. Serene Ranjel kapok we dipajang. Nama panggilan. Ayo sing Mbak. Saya Raras. Raras. Oh iya. Yang sebelahnya singkat-singkat saja. Nggih, kula Tika. Tika, Raras Tika. Terus yang satunya? Kula Tia. Tia. Yang satunya? Kula Mega. Kula Prigel, Mas. Ora takok. Lho kancane ditekoni aku ora mbok tekoni. Lah wis kena kuwi. Wis sentimen karo aku. Kuwi no awor. Lho, awor. Sak panggung. Ya. Matur sembah nuwun, Ibu Lurah ya. Ibu Lurah sampun nimbali Astabrata sak rombonge ya Mas. Muga-muga Karangsemi tansah pinaringan kesehatan, kelancaran rezeki, panjang umur ya Mas. Berkah barokah, panen berambange muga-muga tansaya melimpah. Amin. Ya, wes aku tak medun. Kok iso medun iki lho? Lah, sing den larang kok Mas, yo kenalan tok mbok nyanyi.
Pandi piro? Sak lagu bareng sak lagu. Apa lah? Ngene kanca-kanca. Wis sak lagu sembarang wis arep. Lagune apa? Tahlilan yo kena. Aku ora wani ngarani mergo ora mbayari. Ya. Kuwi lapi. Apa? Kuncine apa? B ning C apa piye? WC. Apa, Mbak? Lagune sing rame apa sing kalem, Pak Bu? Ya rame. Rame. Sing rame. Sing kira-kira kabeh nyanyi ngono. Anu ya, Mas. Sing ngangge gamelan mboten? Ayo ora apa-apa. Ninggal katresnane ya. Oke. Ya, ninggal ini tapi juga permintaan tuh. Saking Bulurah nih. Oh, bulurah. Ndi tok bulurah jare? Cek lenggah bener. Oh, menika nggih matur suwun bulurah niki ninggal katresnan dari sinden-sinden penyanyi AM. AM menika singkatan dari AM Anggur Merah. Anjar Wening Musik. Anjar Wening Musik ya. Musik. AM aku tak red label. Tahun ngarep. Enak topi miring, Mas. Mas, tahun ngarep ya toh. Iki kan nyadran toh. Tahun ngarep ganti awake dhewe ning kene. Akbar ning Bojo Seto. Ngono. Ya. Ya. Ya, Mas. Mingga kan langsung seragenan ya. Yo. Langsung jaranan mau aku seragenan. Oh, oke. Jaranan no. Ayo kita blocking tempat, guys. Blocking tempatnya, guys. Ini panggungnya sangat lebar, jadi kudu blocking tempat. Mega lek gak sedang buri terap, Dek. Ya. Yo, ninggal katresnan Asta Brata bersama sinden-sindennya AM Anjar Wening Musik. Yo. Dangdutnya ya, yang kedua ya Mbak Gel ya.
Gedruk Mas, gedruk. Oh, gedruk iya. Anu gerakane sing kompak lho. Iya. Iya. Tenang ae. Anu nggo jaran enggak? Enggora sampe. Nggo kepang lho. Enak gak? Ora enek. Iso tak tuku bar iki. Ya. Yo. Lah sampean nek dadi jarane apa? Ora. Enggak, maksudnya ki ya sampean jarane kene karo aku sing nyanyi ngono maksudnya. Enggak, kok mboten. Saru dalah kok ngadeg. Alah. Yo. Ya. Moga Ojo lali bawaku uga satu panggung. Suwi. Suwi. Kan lho, golekno job Kalimantan lho. Kowe sing nyanyi Mas Badar lho kowe. Tempo aku. Salahmu ra iso. Salahmu dadi dalan ki aja kelarisan ngono. Ya. Mas Akbar. Terima kasih banyak ya atas waktunya. Ngapunten, aku lan kanca-kanca ganggu sampean. Mboten ganggu, malah seneng, malah bombong, malah bunga. Ya. Terima kasih ya. Terima kasih banyak. Mbak Prigel, Mbak Mega, Mbak Tia, Mbak Tika, kali Mbak sapa mau? Mbak Raras. Mbak Raras. Mau milih sampean milih sing ndi, Mas? Lah mumpung ning kene to. Iki milih maksudnya gue tambahan sinden asa berat atau milih sebagai konteksnya apa? Tergantung penampamu. Yo tambahan sinden tuh. Tambahan sinden. Nah aku tetep setia ning Mbak Prigel aku. Lho aku gak termasuk, aku sing tekon iki lho. Ogah aku dadi grupmu. Oh, alas aku dadi grup. Masuk
kabeh, Mbak. Masuk kabeh ya. Sok ben dijak kabeh ya, Mas. Ayo no, ya. Sak grup ngene ya, Mas ya. Yo sak grup ancar pening musik karo Astabra Tasuk ning Kalimantan. Oh ya, amin, amin. Boleh donatur sih. Ya, ya. Terima kasih. Moga-moga masyarakat Karangsemi sehat selalu. Amin. Selalu terhibur ya, Mas. Amin. Moga-moga ndang enek pagelaran wayang neh dalange Mas Badar. Mas Akbar. Ya ya. Wes, terima kasih banyak. Sehat selalu. Aku nyuwun pamit karo kanca-kanca ya, Mas. Nyuwun ngapunten. Ojo nesu to sayang. Tak cium lo kamu. Wah. Enek dalang gampang nesu wis setruk. Oh, ora sing gatok sering jogging kok. Matur nuwun, matur nuwun. Anu Dek bareng matur nuwun nggih. Iya. Apa kok Caca mulai motor ini gajahnya siji-siji. Itu tukang sate itu. Ya, makasih. Wis dang mantuk dang leren. Ya, oh iya, sian. Nuwun, diteruske nak. Ngaturake pamundutan yang belum dipinangkani. Oh ngono ya, Mak. Sik menyelam sambil minum air, maca-maca. Oh ya. Nyimak Mas Dalang Waris Sugiono Surabaya. Oh ngono. Ana meneh. Mas kula nyuwun dadi ati saking Pak Agus, Ketua Sarujuk Balikpapan. Lha iki lho, iki Balikpapan iki. Sugeng dalu Mas Dan iki saking Jabrik badhe nyuwun putut manggung. Iya. Bu Kades request ninggal katresnan sampun katur Mas Akbar.